kesel. Ya, yuk. Kompak tenan kok. Ya prasnya. Ya alah kenapian. Kena kok Bu Prastiwi terus ta ya. Lho aku kan tersayang. Lho ya. Ini maksudnya piye iki njaluk kon nyambut gawe wong telu. Ayo iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didum wong telu ngomanan 30. Kene dresik sik matane iki. Aku nek idere payu 50. Asik. Ya. TikTok ya. Didum-dum kae kok lali. Kadang kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis. Tatin rawani nakokke, Wahyu Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon, "Piye, Bu?" ngono. "Napa?" Aduh, kowe teh dum-dumke. Ah, tenan ora.